Niken ki meni tawa kowe iki maksud jaluk pujaning sing njaluk liyane. Mas lho. Kok bareng diunekne liyane pujane apa jangan kajen pacet dicegek tupo. Oh, dicegek tembange apa? Tembange napa? Ya nek umpama kayak gedang ngono tembange apa? Jandu metu. Aku nek kopol gak aku tembake coba. Wis aku aku cak omongan itu tekan padha kadidede bedengan. Tembange ya kancane Idut kok. Idut anakku sing nomor 3 ki ya ngono kuwi. Angger tak jak lunga ning dina ora menek-menek wong jagongan Pak Pipis ngono ki sak nggen-nggen. Mas aku angger tak jak ning anu lekas numpak mobil ya Pak Pipis mantep sak nggen-nggen. Ngono diturun mbake tak jak dolan ning Banyumas ki. Lek nguyuh ning dalan nek ping 15 enek. Anu lho ya